pengin mampir nang warung Amerika. Ngono lho, utang. Utang undi-undi kan iki. Mari kono lek ditelepon mesti suarane ngene. Nomor yang Anda tuju HP-nya kedekur got. Ajane rusak anu. Mana rasa-rasanya kelapi aku. Ngono lho kan iki. Lah suarane ngono ya apa mosok aku pengen ngomong karo got. Lek itu. Lek utel. Ya apa iki? Aman lek nang gene Pak Kaput mampir romane ya lek nang omahku ya cok kapok ya lek. Korek iya. Iya kali. Tak tunggu. Iku ceritane nglamarno Dodi iku lek utel. Dodi atentuk wong Cina. Coba, iya tak? Iya Iya Cina sing ke. Mari kene entuk. Tawon dasi. Tak kundul kabeh. Boleh ndak iku Cina ndi jare. Ngono lho paling Cina. Deng-dengak wae gendeng wedang. Kane ya Mas Surya. Apa ngetot terus barang? Nama Dodi iki gak tetel nyepakno. Iku gedang raja sak tangkep. Mati ngono kinangan. Sampai ayu suruh ayu ngono nyepakno iku aku. Ngono Pak Dodi kan kurang lengkap. Nyepakno kula kopi. Ngado apa lek? Lek Dodi manten lek. Ayo ngapa